Lho rek, tarifnya yo. Rumah modern. Ukurane 5 kali 10 hargane 250 juta. Nang mriko mae yo. Nah, omah iki apik, wernane kuning ini yo. Ala nastar. Soale apa? Jange riyo yo. Nah, soale ben rodok cerah titik. Nah, saya langsung kayak tarif nang omah yo. Nah, nang sebelah kiri kene iki ono pagar taneme, ambek ono roastere. Yo, ambek ono lampune sing moncot ning sondo kuring ini yo. Ning sore kene dikekeran sisan, ben apa? Ben gak polosan. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, sebelah kanan kene iki wis full keramikan karpote yo. Nah, sebelah kiri kene iki kerane ready karo nguntir tok. Nah, iki fasad depane iki keramik motif wapi yo ngilang ngene lho. Yo, cara ngono masangi iki gak diaur rek, dipadakno motif kayak ngene yo lho. Apik. Ambek iki ono lampune moncot ning sondokur kok ngene. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang halaman depane iso ge tempat nyantai nongkrong opo ae wis penak to dhewe yo. Saiki langsung